Halo, assalamualaikum. Wis ayu, Gong. Wis lah ya, wis ayu lah ya. Arepe ngopo iki, Jel? Arepe. Sapa tebeng, Diva? Udut nih? Arepe nebasi kasur. Tak dudu sapu tebahku. Bin salah bin. Dara. Ya Allah, saucret sakmene kayak jenggo sago irung. Astagfirullah. Ki ngono gara-gara empop. Iki ngono digawe dolanan empop, tuku anyar, diceklei, dipangani mbek empop. Alhasil malah sak mene. Empop kuwi kucing. Ya Allah, 10.000 ya iki ning kene sak mene. 15. 15.000 ya Allah. Iki ning anjuk ana 5.000 oleh sak gebok sak mene ya. Sak mene. Ya, resik-resik kasur. Tebasi wis bengi arepe turu. Kok bubuk ya mene. Nah, arepe bubuk jam pira? Jambu. Alhasil dan berjaya. Yo. Yo. Bismillah. Kita kerja sama besti. Ibu dan anak harus kompak besti. Bismillahirrahmanirrahim. Hai. Gak ketok mama. Mama gak ketok. Lagi usul sama si anakku besti. Kira konco aku mesti roh sing paling usili anakku mbok ERP. Gawe apa dhek wis ngurus sik. Ya. Kayane dereng dituduhno sing kali iki. Tak patak no tembok. Guling kesayanganku, guling bener kesayanganku, bentar tiga ngiler. Madep rene, aja ning membelakang kamera ben ketok wajahmu. Madep piye? Ya madep rene. Rene. Empangnya kucing empop iki senengane aneh kene ya waktune ndelok TV ya TV-ne dikakno remote ning dia remote dia. Dino TV ini ipin-upin karena ipin-upin mbak SpongeBob es kemarin ngono iki bar biasanya karo Bang Jarwo. Nyedrak oke
kuwi wis bar lagi Andin, sapa sing pecintane Andin ngarep Mas Al. Padahal aku yo tak delok tok, tak setel tok TV-ne. Mari ngono senengan kuwi. Amanah Wali 5. Ganti Amanah Wali 6. Saiki Amanah Wali 6. Oh, yo kuwi wis senenganku sampai bar. Engko kuwi bar ganti dunia terbalik. Mas senang dunia terbalik. Ya, lucu. Terbalik. Kok terus nak bojoku wis teko pateni turu. Kamu kok papa teko ning kok bongi. Ben iso gadang dan. Ye. Nang omah yo. Nang omah yo ngresiki tempat tidur ora. Bantu orang tua ngersihi tempat tidur tapi kayak resek. Aku tukang resek guys kayak Putri Duyung. Aku Putri Duyung ngapain duit lambe Putri Duyung. Tunggu sebentar mulai pinetin. Arep ning ndi? Halo permisa, apakah Anda mengenal saya? Tidak mengenal. Oh, begitu ya. Ini masker dempil harganya 7.000. Kok iklan? Orang iklan. Oh. Sumben anak mah nganju iklan no sambel cumi. Pentol curah. Ya mama. Gah nggih pentol curah. Sengentekno anake. Yuk karan ndelok TV sik. Dadah. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Di bawah ini tekan tombol loncengnya ya. Enak lonceng. Dadah. Assalamualaikum. Ini 7.000 udah dapat 50 pieces di TikTok. Ora iklan.